Nganti yo bocah mah. Golek ira temu. Piye iki? Nyanti terus ah. Bingung aku. Terus golek entek. Golek bocah mah ora temu. Tentu loro. Sing ae. Penau. Betul tenan to. Wis sampe ngene wong. Wis tinggal ngalih. Iya nih. Beh, mesti make kecewa sini. Roh aku mendem kasepe, kastel karo pengisi mesti kecewa. Kalau tak rit nih kok sak tekem menelis marep bunga. Urep. Om balik nembok ayo, patut nembok kayak aneh. Balik bocah iki. Terus nembok ae jangkruk dinteni. Aja eka lemu. Kucing ini gambar ini. Aku mampu ra enak yo. Suket ambune yo gurih dan kok mampu kleting-kleting ketra anjing. Apa ki? Iki telek. Telek tenan to. Jangan sopo nelek ning kene. Duh. Wong era ditugo, baterai ngarit. Gone diteleki. Asli te dobolen dilukas. Iyo pangga sabun iki. Tapi kene. Ngarit nah. Ya wong lek patrape dono. Nelek ya sak nggon-nggon wong kaya ora dikagus ae. Jane menungso apa kewan lho. Celitat-celitit ngising moro dodok terus ngicrit. Ki opo lho. Lah kewane sik gelem nutupi taine. Lah ku diler. Ajaran. Kusui sisan. Tuh katanya lemu ini ira nek sing ngeri dia wis gak butuh dekatan. Ngarsmene kaya wis
Alah. Urip. Oh, iya iya. Anak rine wae. Oh, dapat wis rambane wong. Wong ae. Obatnya rambane wone rendang. Oleh. Tapi ini ngendi? Ya lagi gue aku keroken. Satekem. Yo. Boya keju orang tua. Wes mene. Bisa kucing minta rawan. Balik ae. Alhamdulillah wes oleh. Ambune trenggilingnya bencok. Itu dah yo. Yo. Lo, kowe Kang. Yo ya wo. Silakan. Yo ke makane kowe. Aku kira doyan nek kemangan ngono. Wis deng. Sirene oreno. Ah, buat ira-ira. Lah kencing nyadi, dia kok tinggal. Memang kayak karo kencing. Bocah iki takon yo. Sik to, Adek. Don. Kebo gede dan. Memang lah kebo kan di bos. Gambare kucing mang. Kok pabrik Whiskas? Waduh. Pangan aku mendino Whiskas ae. Sumuk tak cerita nih. Iya, iya. Aku mengkene lek ngarit to. Heeh. Kok ngarit piramida sik ngono. Iya. Terus Pas suket lemu, heeh. aku ke mampu klecing-klecing ngono. Ki apa bae? Lah tak dulit ngene iki tahi to. Yo goblok. Yo wong kok sing ngatur aliran duwe. Lah ngising kok kaya kirek. Sanggon-gon celitat-celitit. Bocah ora ngerti tak aku sing anu sing ngono. Piye? Nek muni. Piye lho? Nek muni piye? Ora piye-piye aku mah lho. Bar kan dhuwur kono goleki kowe ora temu. Iyalah. Sopo ya do? Ngerti sapa sing ngisingi pokoke tak Nyapa? grok-grok telake minggat. Ya aja ngono. Lah piye lho wong ora ndek duka. Ya paling anu Aduh, omahe langsung ora ke- duwe banyu ngono. Ning kali kan ya enek to, Bos. Ya sing nyepak wis kadung kok. Lah wis kebelet tenanan. Iya paling. Sopo? Patute kowe ae. Kudu aku. Ngaku kan dhuwur kono mang goleki kowe kok. Sumuk beyat to edan. Kenci terus nanya ndi? Tembuh. Ya karo kowe mang. Wong bature kok ngomah cukup arit karo boy mungkae. Karo kuyar ngarit. Kok malah ngarit ning to, Bos. Oleh akeh Kono. tak gawane balik ya. Oleh aku pokok pangan. Pangan aku ora ngono, Bos. Lah iki lho kok kulup. Beh. Guri rae. Sorry ya. Nyapo? Ribet yo. Kesar balik iki. Ya wis lek. Nyatu dhewe wis anu. Lemuni karo wong kocluk. Beh, kucluk piye to? Lah jak muni lan jluntrung belas kok sithik. Ya kowe kuwi ya. Ya wes hati-hati. Kau tenan to.
sik toh, sabar sik. Eh. Ya Allah. Yo apa ya Allah. Dus. Woi. Tangi yo, Dus. Mati. Ya Allah, iki piye iki? Nang di pang dinding. Kaya sasi ngarep. Iya. Sasi ngarep wis ngedol malah. Wah, iki turu mati yo. Rabut kan. Alah. Aku mati ya aja kok pencet. Lah, kok kowe to le? Siapa nek rene? Hah? Nek musibah, Ngapa? mak mati. Hah? Mati. Ya Allah, kok pakan opo le? Wah, dengar kok pangan. Kok iso mati? Bature lagi mulai ngaret suket Kok ke tak pakan buang opo? ki lho. Loh, suket tak buang. Mati yo malih curiga. Lah ranju kok dol. Kok pakane opo nek mati terus piye to le? Heh? Bukaan. Kowe sasi ngarep wis ngedol. Lah iya, kok pakane opo kowe iki lho lek ngarep sing hati-hati juga. Urung tak pakan. Sing dhek iki lho. Boh makan itu Cak, aku. kaya ngono to. Hei, pikiranmu iki piye lho? Adur ming ngaret titik-titik sediluk-tiluk. Sing kok pikir ming arep kadol, arep padol. Duwike lho kok nggih apa? Lah ngaret sing penting wis olah lah yo balik di Ndak, maksudku kowe ndedepi wedhus arek kok dhewe gitu kok apa? kebutuhan rumah. Kebutuhanmu iki apa? Sego. Ucah ki yo ora ngono kuwi. Ki yo aja lu kowe ya tas mendem teo kowe wonge. Ki saiki kok ge lampiasne genten ngendemne wedhuse apa ngono? Ya Allah. Iya. Tuduh meneh. Aku ora nuduh lho lek aku tekok lho Saurono. Aku ora nuduh tekok iki. Aku ora ngendemne. Dingirung tak pakan aku sing makani pirang-pirang dino aku. Tapi kan iki mang mati yo pas koyo ning kene juga. Lagi mulai Lah iya, rambane apa sing kok pakake? pakan kucing nih. Capek. Oh, iya pakai muka. Bocah ki yo aja ngono. Yo umume ramban lho. Jane. Bocah kok mek gawe masalah. Ngapa lho kowe iki? Pengaret ra titik-titik mengindik-indik arep dodolan wedhus. Duwe titik-titik adidol. Yo aja ngono to le, wedhuse gen gede dhisik arep dodolan ke. Uang tetaplah uang. Udah tahu, nek dikandhani yo mesti ngono ae. Rungokne lho, nek dikandhani iki. Wis cerewet ae ngono kuwi. Lho ngono. Kowe udah wedhuse. Ya wis sak ngono to no. Tanggung jawab. Mentolo ta aku iki. Kowe kudu nggekne ana ruangan terus mbok kubur. Lah. Oke urip ae maksudnya. Ora, Yesus mati ya ben mati lho, wong-wonge lek mati yo pemene wedhuse ndak masalah. Tegah urip ya wis bene. Dopene sing urip. Astagfirullahaladzim. Jera ngono ki to le. Ojo kaya wong tuwek ora nek sopan-sopane. Denger iki piye lho ya. Terus, Geret ae ta. terus. Ngono ae kowe. Hei, Kuwi iki lho sering nyauri. Astagfirullahaladzim. ngono dikengkeng Rawani. rawani aku. Wedi. Di. Kok cemen mendelok lanangmu ndelok kowe iki senengamu. Nek dikandhani maneni karo barang wis apa ora entenge kok Baik. ora Yo, apa iki? wani. Wani niki menek cukup didol dadi dhuwit ngono ora wedi. Lah barang urip ya rawat di aku. Iki lho bencana. Oh, Baru bismillah. kepingin ini. Wah, glimpang tenan. Ya Allah. Bikin lah lubang di sana. Ya apa? Lo kayak ruangan lo.
Kowe kandhene iso ndedak Sik, dadi toh. wong lanang tegak-tegak sih. Aku ki sik ya Allah, adek mati lho, wayahe iki minggu ngarep wis cair. Lah wong elek mati yo mati, ada wedhus mati kok. Ayo ndang dikubur mesakne. Wong ora payu didol kok. Ya ora apa didol kan iso nyambut gawe golek dhuwit to lek kerja. Kandhane mesti cerewet ae. Gelem kerja lah. Dadi bocah kudu cerewet banget. Pacul munti lho. Loh, Pirang meter persegi? ala wis ukuran sing mati ya lho. Sing mati kae pirang meter persegi, jadi sedeng dipendem dikubur ya wis, dadak golek meteran kesuwen. Adek ngono lho kowe iki. Piye nek kok Kene lho, kene lho. Kleru. Woi, kene lho. Nah, wara ayo iso. Jerune pirang meter iki? Jerune ya sak mlebune kuwi engko pira? Ora batin. Ndak, ya nek kok setengah meter. Gali kubur iki ceritane. Iya, kali kubur, so tak bayar engko. Iki wayahe wis payu karo tengah yuto malah glimbang. Yo alah. Nyekingker ki prenges to. Bubuk ya. Wayahe iki wayang ngedol lho, Le. Muni to. Nyapa lo lihat wedi. So diuruk le Lah. padha kae. Sing wis mati aja diketuni. Bene. Jenenge bondo donya ki lek Gusti Lah. Allah nitipne ya mati. Ora usah disusahi sing wis mati ya bene. Lah awake dhewe ngene iki lho ya mati ya suwaya-waya. Iya toh? Iya, Mak. Ora usah diketuni. Bene. Sedo. Sok lek diparingi rezeki kemana ya? Iku nek ki mak ki ngeruh-ngeruh. Kowe darane didol nek. Ora lek cara mamakmu ngono wong sabar ora mungkin bengok-bengok. Ora samar wis tiba mamakmu ki wonge pengertian tenan kok. Tenanan. Adikku ki paling pengertian lho. Ora kaya mbake. Keras atine. Pinter aja ketuni le ya. Sing isik kaya diritne. Sing telaten. Kasih ngarep didol. Sak karepmu lah sing penting ngomong karo wong tuwek lah dodolan wedhus. Lah wong Moro-moro cita-cita ki bantik to. ya cita-cita blancik. Ya dongonya wong tuwek kan kok lancar to. Ya ngene iki lak ram. Doa seorang ibu ki bikin lancar. Lak ra didongani ngene iki wedhusane mati. Iya, kok ngarep ora mbok dongani lek. Yes mbuh syukur tak mbuh syukur. Yo mati ke nyatu karo Gusti Allah mesti kersakne mati. Biene aja ngono aja ndang diuruk kae. Dereke luwe, madang. Aja kok ketuni ritele ya. Astagfirullahaladzim le, mbok mudhe lho sampeyan nggo pacul iki piye lho kowe iki. Iya. Ora sak getun, ora sak emosi, sing wis mati yo bene. Kok emosi, kesel mo. Urip ae, iki sing apik. Lah wong e yo ujuk-ujuk mati lho, cara wedhus iki biasa ae. Yang penting ora rumangsa getun, iya ta? Nek dijak omong sauran tetap bagus. Iya, Mak. Mbok ede suarane wis rada klerek sebab lara. Lali ta kowe ngelak aku ki mbok demo. Iya. Nyapa kok iso mak lho, makmu lho sing sabar kan gene lek keras ngene iki mbok de. Mbok Dadi Dek. kepek sing kasar, sing keras. Kok ngowe to li. Kayak ngowe to. Omong sekesuk lagi tangi turun lek mangkat ngarit jeruk sarapan. Alah li aku kerengoke saiki aku pilo kayak guyu kulit. Iya, Mak. Makan sehat yo. Wong gelek panggah Panggar Kereng ya, rawaleh. Yo. Heeh. Yo sok-sok lek nesu ki ra apa-apa. Ora ketut to le kowe? yo sesuk tuku neh. Ya semono ya pinter kowe. Ya disyukuri anake mati ya dipendem. Sok lek rezeki ndek dhuwit tuku maneh ngono ae lho, yo. Jadi didoli sapi lho, Sok. Iya, iki tak dongakne le.
Mbok mute selalu dongakne ponakane oleh. Ponakane mulai arep sregep kok. Taubat tau. Alhamdulillah. Yang ngono bagus. Lah piye lho rencana Aku yo ngarep-arep anakku sing minggat kae lho, Le. Yo an, muga ndang alah yo anakku segane mendem kan yo minggat to tak kandhani nesu. Ya muga-muga besok mulai kek tobat ngono. Salah jenenge lali aku. Dongkak apa tunggak mbuh sampai lali aku jenenge anak. Lah karo anake dhewe iso lali iki patute ora kok anggap. Yo tak anggap lho anak yo tetep anak. Dongkak Le, iya to? Iya Lek. Heeh. Wis muga-muga ndongakne ae dek iki ning sapa paran ndang tobat. Menawa ki ceruk kiai. Nah, cara ora cecok kiai cecok wong ngerti ngono Le. Iso ngandani. Iki jenenge wong urip ki yo masih jajan. Mak beres. Wes. Oh, alah, jere boleh kegiatan masuk dhisik. Ini wong urip iki lho. Ngejak tinggal dhisik. Lagu, monggo. Lagu. Lagu. Belum soleh. Lagu. Demit le. Lagu sapa? Ayo, Mbok. Sapa sing demit ki lho? Paling wong men lek. Iya, nang lek dia ka. Demit mak lek kowe iki. Ora iso iki. Kene iki lek ganteng karo ngene sok demit iki jane. Iki lakone setengah demit. My name is Dongklak. Aing kenci mak. Balik belum tentu ora ini. Ala yo ben bocah ndi. Ning kene nyapo kok garape opo ning kene. Aku mbambung ceritane. Nek kok iso mbambung iki balang nyandi. Ditinggal. Melas urip tinggal balang. Wis bolak-balik ngene neng. Tinggali. Rontor-rontor urip. Bah pol-polan. Pol-polan. Nasibmu sengsor berarti yo. Pol. Iya te wae. Mesak deh aku jare. Tak sangoni duit. Elek. Ndi omahmu? Sor langit ndur lemah. Wis agak lek ngene iki. Budrek mesti lek iki. Jelasne bature ate kon opone wis budrek lek ngene iki aturane bono. Sor langit ndur lemah. Amur karang ngopi omahmu. Kecot. Sip. Karang tuh koyo kira-kira kecot persis. Jajane iki kowe kan iso apa lho? Aku kan kepek sing kapan kae lunga padon ning omah. Jenenge bocah entom mendem iki wajar ora madon ra kok. Ngalih aku ora betah. Kuwi lho wajar wong lanang. Agama mak kuwi. Lah mendem wajar. Kuwi kabeh kebutuhan. Timbangane sok nakal ning tuwek aran entom ngene dilakon ka. Lah sok rabi anakmu kok arak ya ning. Ya tak beni arak menawa mendem arak asik karo ya. Ya penggali kubur sugih lek carane urip-uripamu kowe kowe. Nyandi mak pun memperane ya. Lah. Kedongkrak kae. Karo kenci karo sapa kae? Lah bae isih urip ngono bocah kae. Balik ngono, Bah. Info terbaru iki. Bah. Mantap. Si urip bae. Alah, bae kondangan. Terus ra wis? Enggak. Aku kan mang ning kene. Lho, jan kok enteni sapa ning kene iki? Mbah, bambung-bambung ning kene plong-ablong ngono iki kan. Ya ngene arep nyandi yo. Wong edan. Ayo, mana kowe? Mulai. Manut yo. Ayo, yo. Bambung ning kene ra oleh penggawean. Iya. Ya boleh gua ada kaya susah mengolti. Kembang yang mungkin nyantoli ae to. Iya lho. Apa nih sing kembangnya mau
Iya, sirku ke sasi ngarep dateng wedhus. Kok yo apa? Kebutuhan Terus apa hubungannya karo wis susah? sing limbang. Kita piye to, Le? Sing limbang. Maksudnya apa kecekel lo pedus Oh ya. Paling kayak kejengkang terus mati. Le. Ismu lho. Ngomongnya apa ya? Ya, wedhusnya mati-mati. Limpang. Ikhlas Tenan lho, apa piye? bondo iki kabeh titipane Gusti Allah. Balik Sak jenenge kowe kok Balik wis. geduni yo rape, kok getunono yo ora urip. Yo sing sabar yo aja ketun-ketun yo. Eman awakmu golek susah kowe. Sing mare sedih ya sini. Wong aku aku mengke mulih ngaret Terus kesel oh ya rasane yo teboh-teboh kok karepku ke kaya wedhus ki sumringah kabeh ngono lho malah limpang sitok. yo sing sabar lho Le. Harapane menungso ki belum tentu cocok karo paringe Gusti Allah. Disyukuri apa sing diparingne. Yo sing ikhlas lek wedhusmu mati, yo to. Ojo susah Le, aku lho melok susah, lek awakmu susah. Tenan yo aja susah, sing wis mati yo bene. Sing urip aja openi sing apik ya. Yo sik ono angkat dolan nih. Iya Le, tapi aja susah lho ya. Kono dolan karo kanca-kancane. Aja susah. Kok susah ono ora balik. Sing ikhlas bae Le ya. Kono ae kancaku tak dol sitok. Yo ngono to Le, yo wis dolano. Salah sitok ra Aja gunut susah. dol. Yo. Kok sembarang duit dol. Oke. Kan juga kok kono, engko kok kene ya. Aku tak dikon. Wis, Piye? Ora kenek kowe iki goblok. Weh. Iki wis tak cok ngono. Yes yo, Ci. Lulu.